Paling maning unjale mangan iki lho. Unjale benar cerita. Sing bener misalnya nyong aja di like, subscribe lan di komentari. Jadi orang ketinggalan video-video baru kamu nyong. Ayo lur lah jen. Arep ngopi ngantuk banget kejebene nunggoni bengkel asih sepi. Jeglak ngerta kompore mati. Bukan apa kompore mati, danten paling 20.000 dadi. Jero. Jebulane kasesat. Ya watakan ngopi ya. Arep tuku dedo wedhe ora duit ora, duit ana duit. Arep tuku teh bakul kas lagi maring Bandung. Ming Bandung ming ndi lah. Indine ora nang omah. Arep bertahan orang ngopi. Kopi wis entong. Kopi gedok. 10 ya. Nyatanya gitu ini. Jadi dilalake kono cuma kopi deset. Aja gue do. Pas ngantuk banget. Tanang kopi ki kan nggak ngantuk. Pasti mereka gindelang pokoknya nih kopi sorpetin kopi ini. Apa harus makan yang pondok. Kayak kira karuannya orang ngopi lur. Kayaknya pecinta kopi kabeh pada dene ngrasakna ya. Ngantuk tempat ngopi, ora kopi. Kidan kopine anak. Gulane anak. Duwite anak, Paul kase ana. Ya iku dadi bujang. Nyong lagi dadi bujang maneng uripe lho. Hiburan nonton di HP lah. Mau hiburan. Nah guys, saudaraku, semoga pada parengan sehat, sukses dunia akhiratnya. Ngomongnya ngomong apa lagi kurang ngopi sih. Yang kerja di nang bengkel karo nang beli ban. Ya wis terbukti tetap bekerja di mana sepi. Karo ngarep-arep sautang kuli. Ana wong utang ya ora dibayi melas, dibayi rarung kali nyarutang berampangan. Ana motor kancat pengineset utang uli kang nyong utang di jam oleh ditangi nganti kayak bene oleh badannya mending ya dur utang itu harus tepati. Semoga sing utang oli pada kene sarutangi melas bengkel. Karena ODB badannya setel banget ban oli badannya setel ya lur. Arep motor-motor ngelakap bengkel. Hampir pada utang oli pada dipikir melas. Melas duwe bengkel.
model mumungan ro kapangenyong model cilekan utang ya kegawa modele saiki arep ngopi pe bingung darat langsung nulungi kan yo sedulur Ansel Mamen dimanapun anda berada gue sing bok pada motor esat uline anu melas nyong rasakna dhewek nang desa ya lur arep ora diwehi nderene wong pelit giliran diwehi kebebeng dhewek aja gue. Ya kaya kowe resikone wong dagang. Boleh nyong apa? Ora seneng utang, urung duwe duit suka nunggu duwe duit. Ora mangan biasa aja lur. Kayak gue duwe pangan biasa ora duwe pangan biasa. Wes ngantuk banget padahal nyong. Malahan pampuran aja nyong konten kayak gitu lur sing gelem nonton video nyong matur nuwun alhamdulillah banget semoga lancar sehatkan selalu ya. Matur nuwun salam sehat salam rahayu selalu sedikit cerita arep ngopi kah sentong kehidupan nyong aja gitu ora tau neka-neka apa anane yang nyatane asih larate iki disyukuri sing urip sing penting rezeki unggul diri sing ora tau darasakna ya rezeki ambekan kan unggul diri dibayar rezeki tiap penting ambekan kudu guna ya lho matur nuwun salam rahayu salam pasai.